Nah, saat pun anggipun nggih wonten ing pepanggihan langgeng menika kawula pasrahaken sak cekapipun dumateng hak pendhidhikipun. Ngoten nggih. Nggih. Sampun nindakaken pladosan wonten ing mangsa prapaskah menika lajeng kula nuwun Pak Parjo. Kula sak kanca mriki tetuwi tumrap simbah kinasih Mbah Yatin. Terus anggenipun tetuwi menika ngemot-emot lan mahargya mangsa prapaskah, Mbah. Pra niku sakderenge Paskah niku nggih riyaya Paskah wungunipun Sang Kristus. Nah, prapaskah menika nedahaken panyuraos kula lan panjenengan minangka tiyang pitados dhateng Gusti Yesus Kristus ingkang ing sisih setunggal kita pitadosi dados juru wilujeng kita. Ning ing sisih sanes ugi anggenipun nglampahi pakaryan kawilujenganipun Gusti tansah jangkep nika kedah nglampahi ugi prakawis kasangsaran lan kawinatesan sacara gesang jasmaninipun, gesang kamanungsanipun. Dados Gusti Yesus wonten ing mangsa prapaskah dipun siksa, dipun godha, dipun aniaya lan sak piturutipun. Nah, saking menika kula lan panjenengan ugi nuwuhaken kapitadosan lan pemanggih sejatinipun. Menawi Gusti Yesus ing sisih sanesipun menika ugi nedahaken kawinatesan kados pundi gesang kita. Nggih Bapak Ibu dene panyuraos kita kula lan panjenengan mangke nggih badhe ngeten niku kados Mbah Yatin. Ning perkarane lak kawontenane mboten saged kula lan panjenengan rantam kanthi prayogi. Nek Mbah Yatin tesih saged kemutan apal nek kula lan panjenengan sinten ngertos sok nembe umur 70 pun dulu wikun lan sak piturutipun. Kan mboten enten ingkang ngertos. Mila mangke panyuraosipun dipun wucalaken wonten ing anak putu wayah bilih ing titi wancinipun nggih kula lan panjenengan namahi kawinatesan. Benjang nggih badhe dipun tuweni, badhe dipun dongaaken lan ngidung sesarengan ngrawuhaken gereja wonten ing papan-papan nipun pasamuan ingkang winates. Kula dunderek Gusti kanjuman lan panutan setya tukeng janji tan wike karibetan nyawa gucok watir Gusti dewa kisih tuturi ya salaminya ing sati Gusti. Estu bingah do Gusti nalika kawula saged mireng swantenipun Mbah Yatin kanthi cetha seru sanget kan bingahaken. Tentu dados berkah lan panyuraos tumraping kawula ingkang tasih sehat lan saras. Bilih anggenipun kawula ngraosaken pakaryan kawilujengan paduka langkung kathah lan langkung dangu tinimbang kawula nandhang kawinatesan. Mila wonten ing panyuraos mangsa prapaskah menika tentu ndadosaken kawula nyuraos kanthi estu bilih
Gusti Yesus Kristus ingkang nglampahi kawinatesan kamanungsanipun boten nedahaken panguwasipun ical, boten nedahaken lajeng boten estu dados Mesias. Ananging malah kepara kawinatesan menika dados margining kawilujengan paduka tumanduk nyata. Simbah yatin mugi paduka paringi kasarasan, paduka paringi kakiyatan lan daya karosan. Brayat ingkang ngrimati mugi tansah paduka kiyataken paringi manah ingkang sareh lan paduka tuwuhaken pamanggih bilih menika tanggung jawab lan wujud saking ngestakaken angger-anggering toret minangka pitedah saking paduka. Namung wonten ing asma dalem Gusti kawula Yesus Kristus, kawula ngunjukaken pandonga dalah panuwun syukur menika. Amin. Lamun kula halampahi Ndongane sansaya kenceng, cerake Gusti nggih sansaya raket. Ning nek tesih saged umuk, tesih saged kemlinti, kemalan niku sok kala mangsa lho. Sok kala mangsa nggih kesupen ndedonga, kesupen cerak kalih Gusti Allah nggih nedahaken umukipun lan kaluwihanipun. Nggih. Nah, mila menika piwulangipun wonten ing mangsa Prapaskah. Nglampahi kawinatesan boten ateges Gusti Allah menika maringi kasangsaran lan kawinatesan menika. Pamanggih ingkang kedah tuwuh pisan pancen kita menika titah ingkang winates. Ping kalihipun kawinatesan kita menika dados korining kawilujengan saking Gusti tansah tumanduk nyata. Menjadi pintu yang terbuka, pekerjaan penyelamatan dari Allah itu hadir nyata di kehidupan kita. Nah, itu pembelajaran soal keterbatasan kita. Mila Mbah Harno wonten ing kawinatesan ugi ampun semplah nggih dipun lampahi kados dening Gusti Yesus. Mesti mangke badhe nampi kawilujengan saking Gusti Allah. Menika kapitadosanipun. Lajeng Mbah Sagi mugi mekaten. Dangunipun gesang mirengaken cerita jenengan wingi nika pas jempon. Nggih tentu nika wujud kawinatesan kula lan panjenengan langkung-langkung wonten ing brayat Simbah Sagiem. Ananging tentu menawi dipun petang menika lak kathah lan langkung dangu nampi kawilujengane daripada nampi kawinatesane. Nah, saking menika panyuraosipun sepisan melih kula ambali ampun lokro lan ampun semplah. Gereja sakmenika sampun rawuh ing papan menika. Gereja menika mboten namung bangunanipun ananging ugi tiang-tiangipun. Dewa kang kabotan dosa Gusti mung senangno agung sepangapun donya mring wong kang pracaya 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 mong pracaya Gusti kuasa Gusti kuasa luari
sira. Kawula pracaya dhateng Paduka Duh Gusti, pilih Paduka Gusti Allah ingkang saben wayah saben wekdal nunggil ngungseni gesang kawula ingkang winates. Nunggil kalayan gesangipun simbah harna dalah simbah sagiem wonten ing papan menika. Nunggil wonten ing saklebeting panandang kawinatesanipun. Mila Paduka kawula pitadosi Gusti Allah ingkang nyarengi ngayomi lan mulihaken wonten ing saklebeting kawinatesan wadhahipun. Sesakit ingkang dipun tandang Paduka tansah luwari. Motan gesang padintenan ingkang dipun raosaken tansah Paduka udari sekedhik mbaka sekedhik. Nyata wonten ing gesangipun Mbah Harno dalah simbah sagiem. Dene Gereja Paduka Srana Pasamuan menika sampun rawuh ing papan menika nunggil puja sesarengan kalayan brayat simbah Harno lan simbah sagiem. Pangajeng-ajengipun temtu mugi dados berkahing kawilujengan ingkang dipun raosaken dening Mbah Harno lan Mbah Sagiem menika lestantun nyata. Menika atur pandonga panyuwunan dalah panuwun syukur kawula. Amung wonten ing asma dalem Gusti kawula Yesus Kristus. Kawula ndedonga. Amin. Langon kula halampai pindah luhur mulya yen Contoh ning tadi nang tenggene Pantiom. Musro tanpa kita Ulawi ulang tansah padas Ingkang lajeng dados panyuraos ping kalihipun tentu nuweni lan ngaruhaken panjenengan awit bibar dipun rimati saking griya sakit. Lan sakmenika panjenengan wau pun ngendikan nek sakniki nggih mun radi mending Mas timbang wingi niku lajeng napa Mbah? Ceninggasan. Proses pemulihan panjenengan. Nah, panjenengan badhe nyuwun kekidungan napa sing apal? Mau kula nurut jenengan. Oh, nurut kula. Nggih. Nggih. Kita kidungaken yen nunggilan Gusti padha pisan. Yen nunggilan Gusti rinten dalu manang langkung tentrem arahayu kula ngantos Gusti siang klayan ratri kanthi pitados Gusti berkahi. Nggih, monggo nyadong berkah dalem Gusti lumebet wonten ing pandonga. Kita ndedonga. Ngaturaken panuwun awit Paduka manggihaken kawula kalayan simbah ngatman ing papan menika ingkang bibar dipun rimati wonten ing griya sakit lan sakmenika nembe nglampahi proses pemulihan. Namung Paduka Gusti Allah sumbering pangajeng-ajeng kawula
kawula pitados pilih paduka saged mitulungi lan nyarasaken Mbah Ngatman. Mulih ing dinten candhaipun gesangipun Mbah Ngatman kebak pengajeng-ajeng nunggil sarengan kalayan kawula malih wonten ing satengahing pasamuan Tejosari. Kang anak prastian sabrayat ingkang ngrimati mugi paduka berkahi. Wonten ing sedaya tanggal jawab lan panggula wentah ingkang katindakaken dhateng kang tiyang sepuh. Mulih dinten tandhaipun tuwuh kasarasan ingkang sejati ingkang tuwing saking asta panguwas paduka. Mila Gusti, awit kawula pitados paduka Gusti Allah ingkang kagungan gesang kawula sedaya, kawula ugi pitados kersa paduka ingkang kelampahan prayogi ing samudayanipun. Kawula ugi pitados paduka Gusti Allah ingkang saged nyarasaken Mbah Ngatman saking sesakitipun. Amung wonten ing asma dalem Gusti kawula Yesus Kristus, kawula ndedonga. Amin. Kayak waras. Sehat-sehat, nggih. Nggih, kayak sehat, Wah. Diberkahi. Dipunrimati mawon Bapak tanggung jawab kabar sareh menika dados kaos wonten ing sanebuting manah ingkang kedah katuwa. Nah, mila sumangga sarengan kalih pasamuan kula badhe nyingguyung wonten ing kidungan lan tandur. Nggih, pitung pasamuan Jawi 113 padha bisa. Terus di Yesus Aturaken panuwun syukur awit paduka manggihaken kawula kalian brayat ageng Mbah Timan ing papan menika. Tentu kathah ewah-ewahan kawontenan ingkang kawula raosaken. Sakmenika Mbah Timan ampun minates sacara wajar. Tentu brayat ngrimati kanthi prayogi. Ananging pancen kawinatesan kamanungsan kawula dalam Mbah Timan nika boten saged mampungi sesakit tansah jangkit wonten ing wadah kawula. Mila ingkang kepareng kawula suwun Gusti. Paduka tansah maring kakiyatan lan daya karosan ingkang tumanjuk nyata wonten ing gesangipun Mbah Timan. Dene brayat ingkang rimati Mbah Putri, Mbah Puji sak brayat mugi paduka berkahi wonten ing sakuruting laku gesang patimenan kangge nyarengi ngandhani nyaosaken panuntun tumrap Mbah Timan. Mulih anggenipun brayat ingkang tasih kiat lan ingkang tasih saras nika nedahaken kaos pakurmatan lan bektinipun dhateng paduka selana ngrimati kang tiyang sepuh. Namung wonten ing asma dalem Gusti kawula Yesus Kristus. Kawula pitados kersa paduka ingkang kelampahan. Amin. Wonten Putri Putri ingkang sabar ngrimati tetap menawi
dipun suwunaken kalih Gusti Allah nggih sing dipun suwun namung daya kagiatan lan karusan. Nggih, nglampahi gesang padi. Kita harus mawon mangke kawilujengan saking Gusti tansah tumanten. Iki lajengan kula nyuwun pamit sak konco. Sarangan kalih pasamuan badhe ngajengaken lampah wonten kalihipun Mbah Yami. Kita kuwi wonten pasamuan ingkang sampun dangu dhateng kepangitan. Tetunggilaning pasamuan itu. Gusti berkahi Mbak Puji dalam putri Daya Ageng. Amin. Sarengan kalian para putra ing papan menika. Terus kula badhe matur anggenipun kula sak kanca sowan ngriki. Menika wujud kawula sak kanca mahargya sesarengan ing mangsa Prapaskah. Mangsa kawinatesanipun Sang Kristus. Saderengipun nglampahi pakaryan salib, Gusti Yesus Kristus menika dipun kersakaken dening Gusti Allah kangge nglampahi kasangsaran panggoda lan sak piturutipun. Ananging kasangsaran panggoda lan sanes-sanesipun menika dados margining kawilujengan saking Gusti tumanduk nyata. Jadi sebuah halangan, sebuah penderitaan, sebuah keterbatasan menjadikan kita dan Yesus secara manusia itu lebih dekat dengan Allah karena hendak menerima karya keselamatan dari Tuhan Allah. Itu kemutan, tepang. Niki sinten niki, Mbak? Sing lemo, gede dhuwur niki sinten? Niku Mbah. Niku dene tesih brayat. Brayat, Mbah. Niku Pak Idi Gedong. Nggih. Parangjo. Gedong Parangjo. Nggih, gedhong Parangjo. Nah, menika dados tetunggilaning pasamuan lan kawula estu bingah menawi Mbah Yami tesih kemutan, tesih saged ngemot-emot sedaya pakaryanipun Gusti ingkang kelampahan nalika tesih sarengan kalayan pasamuan nunggil wonten ing gereja. Nah, sakmenika gerejanipun sampun rawuh. Nek sampun rawuh nek teng gereja niku padatane ngidung. Nggih Mbah Yami nyuwun kidung napa? Kula pitados mring Gusti peparan ingkang kekal. Saestu kulaungseni dimenti nasa tansah nadyan ombak ngegirisi kula tataku atos prahara mubajalatri kula kawula pitados estu dhateng paduka Gusti Allah peparang kawula ingkang tansah nyataken kawula wonten ing kawula nglampahi tata gesang padintenan kebak kawilujengan sinaosa ugi kawula nglenggana kawula winates. Tentu dados kabingahan menawi Mbah Yami tesih saged emot lan tepang kanthi estu. Antawisipun pasamuan ingkang nyengkuyung tetunggilan ing papan menika. Tentu dados panyuraos pribadi tumraping kawula sedaya. Ingkang tansah emot-emot pakaryan kawilujengan paduka nalika Mbah Yami tasih saged wonten ing gereja. Ananging tentu duh Gusti ing dinten-dinten candhaipun
kawula mangke ugi badhe nemahi kawontenan mekaten. Sae kawula pribadi menapa dene wonten ing brayat kawula. Mila wonten ing mangsa prapaskah menika paduka memucal tumraping kawula sedaya pasamuan paduka wonten ing GKJ Bahtera Kasih mirunggan wonten ing pasamuan Tejosari. Bilih kawula menika winates kawula ugi kados dene Sang Kristus ingkang nglampahi kawinatesan kangge nampi kawilujengan saking paduka. Paduka ingkang nyataken kawula ngadepi sedaya kawontenan kawula ingkang kawula lampahi wonten ing gesang padintenan kebak kawinatesan, kebak panandang lan momotan. Kirosih paduka kemawon ingkang paring pangapunten. Wonten ing Sang Kristus kawula nyuwun. Amin. Kula tak kanca sowan mriki pisan ketuwi dhateng panjenengan lan brayat ageng dene ketambahan Pak Marko Yayu Bulus. Yai Solo. Nah, kali ketambahan Pak Sudo. Ajeng ping kalihipun tentu kula sak kanca nindakaken program saking Pranggoning Pasamuan nindakaken lan mahargya sarengan wonten ing mangsa Prapaskah mangsa kawinatesanipun Gusti Yesus Kristus ingkang lajeng dipun wujud nyatakaken wonten ing peladosan ketuwi dhateng pasamuan-pasamuan ingkang sepuh lan adat. Nah, gandeng Mbah Pujo menika kapetang sepuh mila sacara sesarengan dipun tuweni dening sedaya kepantan. Lancak menika jadwalipun kepantan Tejosari. Mbak Wito, monggo Mbah. Nggih, manengen. Lompun apal ale. Coba Pak. Yo dipun pangling kula Lomto Tejosari riyen ketut majelis, ketut pamomong nggih dangu kalih Mbah Pujo. Yen mangke kula pinanggih kanthi ujung sae tenan-tenan. Yuswa pinten Mbah jenengan, Mbah? Nun Yuswa pinten? loro 6. Oh, 6. Nggih, matur nuwun. Lajeng salajengipun sowan kula simbah Gusti pinanggih kawilujenganipun Mbah Pujo sak brayat. Ini wekdal menika ngemuti sengsaranipun Gusti paring kawilujengan dumateng kula panjenengan lan sedanipun Gusti nyawisi kula lan panjenengan. Ing wekdal menika kula panjenengan
ngemut-emut sengsaranipun Gusti ing tembe kula panjenengan supados dipun kanthi dening Gusti. Mekaten anggen kula matur wonten ngersanipun simbah. Ampun lenggah kemawon. Nggih. Kula darsono, Mbak. Kangetan. Nggih. Tesih kangetan nggih, Mbak. Nggih, nalika nggih tesih lelados wonten ing pasamuan Peparnateja, menika Mbah Pujo nggih tesih ngasta wonten ing Induk. Dan menika nggih mugi-mugi Lestantun dipun berkahi Gusti simbah ngantos saklajengipun menika binerkan dening Gusti. Langkung-langkung sing nem-nem niki penyuwune sami. Nggih. Ning mboten lali nggih, Mbah. Lah nggih, nggih. Amin. Pak Yadi wae. Lah mboten lali nggih, Mbah. Mboten. Oh, Pak Yadi ya, Pak. Sinten Mbah kula? Yadi. Matur nuwun Gusti Gusti. Nggih. Nggih saderengipun kula rampungnya nggih pamatur gandeng simbah lak tesih kenal nggih kalih kula niku kala mben wonten ing Adiuswa niku dimulainya silaturahim utawi patuwen dhateng simbah. Nah, ngantos wonten ing wedal menika dipun lajengaken dhateng Bapak Yuda. Menika kawontenan ingkang sanget malah para dhateng Mbah. Patuwanipun teng warga-warga. Nah, niku matur nuwun Gusti wonten acara kali agenda ingkang sanget dinyahaken. Ingkang niku di mengke Gusti tansah paring panuntun mantuka ingkang kathah dumateng ingkang dipun tuweni amargi nates kawontenan menika enggal sehat lan umur panjang lan kaluhuran wonten panjenenganipun. Lan mekaten dumateng kawula mugi Gusti tansah maringi umur panjang lan kaluhuran kados dene simbah putra ngantos wekdal menika tasih seger, tasih sehat untuk kanggenipun momong putra wayah. Mekaten mugi Gusti kersa paringi berkah kados panjenengan dumateng kula. Sabrayat. Nuwun Mbah, kula Satimin. Oh, Kula Tejo Sari. Emak kula namine Samiem. Anak kula kalih Mbah. Setunggal Ambas Wisyono wonten Sanggrahan Wonogiri. Ingkang setunggal Joko Antara wingi dolan mriki nggih. Matur nuwun Mbah. Mana? anake ya wes. Mana di mata tuh sudah sampai yang menikah, kalau saya sama memiliki melakukan mungkin sembah yang selalu mencintai. Ya Allah kita memikul. Kita lipat gereja bapak anak sama saya kita minta dari tadi. Sira wae. Matur nuwun awit piwulangipun. Niku Badar Sono. Nggih, nggih. Nggih matur nuwun wong iki. Iki kersa nggih ta ngucalkan anak putu we. Nggih. Dan piwulange pisan menawi kula gatosaken menika bab ngakeni Gusti Allah wonten ing sedaya tata gesang paduntenan ingkang kita lampahi. Ing kalihipun wau martosaken Injil niku tugas sedaya tiyang. Mila Bapak Ibu ingkang lelados nawi panjenengan kabagian tanggung jawab kangge martoske Injil ampun endok nggih. Mangke ndak asmane panjenengan ditambahi Karto Endo. Kata sing endo bahasa niki napa? Oh, nggih. Nggih. Lah napa kabar? Nggih repot nggih dereng persiapan nggih. Ya tetek bengek, Pak. Saat ini pinter mangsul ini kula tugasnya pendito. Ngoten, Mbak. Nah, niku Bapak Ibu piwulang kalih kang widati. Lajeng Mbah Pujo saderengipun kula ndedonga badhe ngidung napa? Oh iya. Iki ning apal ning hidung lawas saya. Iya. Napa, Mbak? Pilihane jenengan. Anu 100 Gangsal kita ngidungaken.
ning gunung wanengare Gusti Allah ana nyangongen di paraku mesti ana uga andikang Ceko lan osi ing ati kate mesti kakesan ing yang wiji. Mutasi menapa ingkang dados tetunggilan lan tersuwi kita ing santen menika aku saged. Boten saya anggenipun kawula sowan marep wonten ing atsa paduka sarta pandonga. Tentu kira nalika paduka ngeparengaken kawula panggihan kalian tiyang sepuh kawula Pendeta Emeritus Pujo Susanto. Lan langkung dina nalika ing papan menika dipun kancani para anak-anak kasihan ing paduka ingkang paduka paringaken wonten ing gesangipun Mbah Pujo. Mila Gusti menawi kepareng kawula nyuwun lestantunaken anggenipun kawula mireng anggenipun kawula mamucal nguraos kathah pakaryan ingkang dipun ngendikaaken dening Mbah Pujo nalika tasih lelados wonten satengahing pasamuan GKJ Wuryantara dalah GKJ Prakasih. Lan anggenipun perkawis menika lestantun tentu berkah paduka ana kasarasan kaya karosan kagiatan mesti manduk nyata lan menika kawula pitakosi. Lan menawi kepareng ugi nyuwun paduka berkahi para anak-anak saking Mbah Pujo ingkang nrimati nyaosaken panuntun ngayomi wonten ing pengayem-ayem pawartos sinaosa boten sak papan ananging dimapan wonten ing kita sanes. Paduka berkahi sedayanipun. Menika kula mangke badhe nilar papan menika nilar Mbah Pujo sak dayat ugi paduka kanthi lan teksa. Mengkono kathah kawinatesan, mengkono kathah dosa ingkang kawula tindakaken wonten ing salebeting pelabesan. Mila kumingsih pangapunten paduka ingkang tansah kawula antu-antu. Namung wonten ing asma dalem Gusti kawula Yesus Kristus putra tanganting Gusti Allah. Kawula ngaturaken panuwun dalam pandonga menika. Amin.